三阿姬。Apa sayangku? Alah, mlakumu biasa ae to. Aku ora betah. Iye. Mas. Mas. Ngopo? Ora iso maca. Alah, alah wong ya. Menika saking Bapa Supriyanto Jakarta, minta lagu Jambu Alas. Langsung to, Jambu Alas. Iki urung rampung, kijing miringe urung rampung, dirampung kese. Arem-arem lawe rambak menawi kirang marep benjang nanggapi ambak.